serwilu nampak hanya nyedot sing kegiatan kandatan samolat lir ngociwat sang lomang sang latrang pecah kaselayan terata wicilengang kosong jarwita kang grembaka wicaraneng naswantara ya tumandang angebrang sing ngalodang kredane ring sang raseksa montok serwilu dapat nyedot sang begitan kandatan samolat lir ngociwat sang lomang sang latrang pecah kaselayan yo ya jaran gong turang pemuda ya langgam lana campur sari awetega nyatoan dayane laras lentro pelak barang kang sayakti kang sanyoto pramiyarsi langgam lana campur sari awetega nyatoan dayane laras lentro pelak barang kang sayakti kang sanyoto pramiyarsi raja-raja nangka orang lagi tambahi gula ayo para kanca ya pada suka-suka nyetana bali ngelon apa setiane kelakon timun sigarane ya bangun yo ya weteng tresno ya mas yo ya jos yo ditata yo ngetan bali ngulon apa setiane kelakon timun sigarane yo bangun negarane yo ya ya ngambur prawira jarwita kang grembaka wicarane maswapara ya tumandang angebrang ngalor sing ngalodong kredane
jiwa sang lorong sang ladang baca aselaya sok ya ya hae ya hae sok ya ya hae ya langgam lara campur sari awet iku nyaton dayani laras lentra pelok barang kang sayakti kang sanyoto pramiyarsi langgam lara campur sari awet iku nyaton dayani laras lentra pelok barang kang sayakti kang sanyoto pramiyarsi yo ya tansah gandrong kapan rina wangi tansah gandrong dasar keporo nyata gandrong dumatine kemakmuran yo ya yo ha ya jareng prawira tradisine swatara ngetur paling ulun apa setyane kelakon timur segarane nyombang nagarane Sikra nayaga angayai karya pakarya nek praja kumbragut sokot cancu taliwan dua manunggal setya suara ning gumurang sabla repot kersa estu
kari pinter pinola ya mas ya mas ya Doja yuk ya masih karena nagaran ya masih karane ya bangun nagarane waro doyong ning pinggir kali ae yo ya ya Ramaya si Rama melo sapa yen warna Rama rasane kang grembaka ayo ta yo yo ya ya diberitahukan buat para penonton yang menemukan HP Oppo A12 dengan casing warna hitam untuk bisa dikembalikan ke sumber suara. Sekali lagi buat para penonton siapapun yang menemukan HP Oppo A12 dengan casing warna hitam untuk bisa dikembalikan ke sumber suara. Terima kasih. Iya. Jojo. Yo. Iya. Yo. Yo. Minggir. Hap. Ya. Sikra nayaku ngayai karya pakarya ning praja jumrekut sangkot cancu taliwan manunggal satya suara ning gumarang samya repot
Sikra sikra nayaga ayai karya pakarya nega praja gumbragot sokot cancu tali wanda manunggal setya suara ning gemerang sambil bekarsa estu pada rawono sang napa sak jura-jura ayai karya terata iyo sikra sikra nayaga ayai karya pakarya ning praja gumbragot sokot cancu tali wanda manunggal setya suara ning gemerang samya repot karsa pada rawono sang napa sak jura-jura ayahe karya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya yo minggir kasih jalan minggir ya ya ramane dewe kaya rama arane po sana ya to mandang gembrang anggaprak ngalor sing ngalodok kredari sang rasaksa ana baan monta sarwe lompat hanya kondat sang begeta kondatan samonat lir ngecimat sang lomang sang latra baca kasulayan ya yo ya yo ya ya tumandang gembrang anggaprak ngalor sing ngalodok kredari sang rasaksa ana baan monta sarwe lompat hanya kondat sang begitan kondatan samolat lir ngecimat sang lomang sang latrong baca kasulayan ya ya hop ya
rembulan padange kaya rena rembulan nenek sing awe-awe ngelingake aja pada turu sore aku melu dolanan kanca kabeh aja pada ninggal oya-oyaan sapa sing menang kalau menang aja pada cecutaan Ya. yo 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 ya yo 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 ha hey yo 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 Ya. Jaran gong turangga muda.